dewasa tan urung jabang bayi iki mung bakal ngrigon-ngrigoni. Ya kuwi anakku Dewasrani anggene pepasihan kelawan Dresanala. Aku ngopeni jabang bayi iki padha karo ngingu wujuding gogor. Yen gedhe bakal mangan karo aku dhewe. Mula kang mangkono sing gedhe pangapuramu jabang bayi. Swargamu mapan ning Kawah Candra Dimuka jabang bayi. Kelakuane para dewa lan widodari kahyangan. Pran duwe rasa pangrasa ing ngatasi jabang bayi abang sing tanpa dosa karo durga dicemplungke ana madyaning Candra Dimuka. Tujune kok konangan karo kami tuaning dewa. Kami tuwa iki pancen rekoso gaweane Rena-rena gaweane abot dikongkon karo lurah ning bengkoke ning padolan terus iki kami tuwa. Muga-muga isih jinangkung dening Hyang Agung. Coblak golekane tak entase jabang bayi mau.
Aku iki sapa lan aku kudu kepiye? Walah dalah. Bola bali putrane satriya pepethingan. Dicemplungake ana madyaning kawah Candradimuka sing kondange panase kegila-gila, ora mati parandene malah saya sekti, ora sirna parandene malah dadi dewasa. Kula jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi menungsa cinipta dening Gusti ingkang akarya jagat, lantarane ya kuwi bapa kelawan biyung. Bapa ingkang ngukir jiwa raga, biyung ingkang dadi lantaraning dumadi. Dene jejiban utawa kewajiban kita ana ing marcapada ya kuwi sepisan manembah kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Angka 2 sungkem kelawan rama ibumu, angka 3 bekti kelawan gurumu. Dene sak banjure kudu melu remeksa rahayu lan tentreme jagat sak isine. Oh ngono ya. Lah banjur jenengku sapa? Ilange jenang dadiya jeneng. Gandeng jeneng kita mau digodhog ana wisa-wisaning geni ing Candradimuka. Muga mandi sing dadi ucapku, jeneng kita ndak paringi senjata nama utawa tak paringi jeneng Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Ya. Ora kok tambahi apa sing rada dawa. Tak tambahi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga mandi sabdaku besok lamun ta kowe sunat utawa supit, muga-muga ditanggapake dalang sing gandengke sak donya, baguse sak donya tanpa ana cacate, ya. Oh ngono. Ya. Lah kowe iki sapa kek? Ing atase ana menungsa tek dapure kaya ceret. Ulun iki dewa. Ulun iki dewa pati ing para dewa mbiyen. Dene bebise ulun Sang Hyang Narada ya Resi Kaneka Putra. Oh Sang Hyang Narada ya pernahe aku mbahmu ngono. Oh iya. Gandeng panjenengamu paring dawuh lamun to aku duwe kewajiban bekti marang Rama lan Ibu. Ripalungguhan iki mara gage jlentrehna tuduhna bapakku ki sapa, mbokku ki sapa. Yen jeneng kita pengen ngerti pakmu sapa, mbokmu sapa, kowe madhep mrana. Madhep rene. Ya. Terus sawangen kae. Ana dewa papat sing ngedhep meja cendhek. Dewa papat ngedhep meja cendhek kae lagi ngopo? Kae lagi domino. Dewa ki nggone kawaskitan, mula kae temonana takonana, pakmu jenenge sapa? Yen nganti ora ngerti, hantem ana raine. Ngantem iki piye, Kak? Ngantem ki tangane dikepelke ngene iki, banjur disampluke nggen bathuk dies ngono. Ning sak banter-bantere, sak seru-serune. Banter-banter. Oh, ngene. Ya ning kono aja ning dewa ngawur ora. Karo mbahe nek celandaan kaya mangkono. Gage. Nyuwun pangestu ya kek ya aja kuwatir. Wis to, percaya wae wong becik bakal ketitik sing ala bakal ketara. Sapa sing bibiti ala nadyan to dewa, wahyune bakal sirna. Matur nuwun nyuwun pangestu ya. Dene kang den
ngrus-rus sumbar lindho ketara bumi gonjing kumaludhuk guntur katuk wayah dudu wayahe ana bocah wingi sore sing wani kluyuran ana Kahyangan Suralaya mara gage sajarwa jenengmu sapa takon marang aku jenengku Bambang Wisanggeni Bambang Wisanggeni yo dasar para nyata kowe dewa sapa Jawata saka Kahyangan Kaendran iki Bathara Indra ya Bathara Surapati Bathara sapa Bathara Indra yen Bathara Indra ladana kasina ning endi iki bocah nek takon rena-rena kaya ngene karepe piye iki dewa Kahyangan ora ngrawur-awuran kaya karepmu ngono kuwi kowe ngopo wayah dudu wayahe kluyuran ning Kahyangan aku goleki pakku bapakmu jenenge sapa mula aku arep takon karo kowe jare dewa ki pinter jare dewa ki waskita weruh sadurunge winarah mula aku mara gage kandhanana pakku jenenge sapa tak bekti karo panjenengane ing atase kowe wae ora ngerti pakmu jenenge sapa apa neh para dewa lah ning Kahyangan kene gaweamu apa ora mingkem lambe tak ilangi nyawamu ayo buktekke sapa sing glundung ndase njaluk ora dawa umurmu
Bambang Wisanggeni dewa cilik sapa iki? Sarike para dewa Bathara Penyarian sing ndok karepake apa gawe gendra gawe geger ana kahyangan. Aku goleki pakku. Pakmu jenenge sapa? Kowe dewa goblok kowe. Jare dewa ki Waskita, lungguh ning dampar kadewan makili kabeh para kawula ning ora tau mikir kawulamu. Kapan lemu mikir kawulamu? Anane mung ngrekasake karo wong cilik. Kowe mene beras kena dipangan 5 dina, nek lemu ngapusi 5 taun. Wah. Dewa sing raine kaya kentongan. Dapure rambet jaji babar pisan. Sopo iki? Mesti kowe sing jenenge Trilocana. Duk. Kemeruh kowe senengamu. Iki Bathara Temburu. Oh, Bathara Temburu sing rada dawa, Temburu. Oh, Temburu ya. Kowe dewa ya genah dewa, genah bis kapan sepaton kaya ngene. Apa lek bis kapan mesti dewa nggen kuwi nek bis kapan ning turu ae. Tegese yen kuwi dudu dewa. Kowe ngerti dhewe to Bathara Indra karo Penyarian tajar ki mau. Ora ana sing menang tanding karo Wisanggeni. Merga dhewe ora ngerti pakku jenenge sapa. Klebu kowe Bathara Temburu. Nganti ora gelem nuduhke pakku jenenge sapa. Kelakon tak idak-idak sirahmu kowe. Kowe tak kandhani pancen dewa-dewa liyane Temburu itu goblok-goblok kabeh. Sing Waskita sing pinter ki ya mung aku. Mosok? Iya. Ngerti pakku jenenge sapa? Ya mesti ngerti wong aku Waskita, tulisen men ora lali. Yen pancen kowe dewa pinter, pakku jenenge sapa? Kowe mudhuna ning Marcapada yen ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Mukidi. Ya kuwi pakmu. Matur nuwun dewa pinter iki Bathara Temburu. Apalan no. Kok mesem guyu ngopo kaya wong bungahi kowe Wisanggeni. Enek dewa pinter. Senengane kemeruh. Dewa sapa? Bathara Temburu. Bathara Temburu to? Ora Temburu ning Temburu. Teme duwa. Oh iya Temburu manut karo kowe aku. Pinter dheweke. Pinter ya mung banget kek. Pintere mapan ana nggondi. Ngerti pakku jenenge sapa? Yen pancen Temburu ngerti manut Temburu pakmu jenenge sapa? Panjenengane paring dawuh ning Marcapada lamun ana satriya bagus kliwat ukur ya kuwi pakku. Jenenge Raden Mukidi. Sapa? Raden Mukidi. Ora Sarmadi to? Mukidi kaya nekat kowe ngeyel kowe.
Sik rapi enak to. Kowe tak kandhani ya, sakjeke wong nanggap wayang ora nek critane wayang kok jenenge Mukidi ora nek critane. Kowe dihapusi karo sing jenenge Temboro kae. Padine kae ben slamet ora kok ajar, mula le jawab ngawur ngono kuwi. Dudu karepe dhewe. Lah ya karepe sapa ngene? Wah karepe Temboro yen ngono. Dioyak diajar sak pole setan alas tenan. Temboro. Pakku mau jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Pakku jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Kowe ngapusi karo aku. Loh, kakek, kek, tak kira lek Temboro bae kakek Narada. Kek tangi kek sik yahene kek. Jare dewa ki ra iso mati. Dewa iki kena ing lara luput ing pati bareng ketibang tangane Bambang Wisanggeni tek ngletak kek. Kowe tangi yo kek. Kowe tangi yo yen kowe ra tangi kancaku sapa kek? Kakek tangi kek. Kakek Narada kowe tangi yo kowe aja mati. Ya ampun Niken Salindri teko. Endi? Oh, ketekan sinden njenggelek kaya ngono kuwi. Ah, kebangetan kowe. Mbae dhewe parane tibani tangan nganti kaya ngene iki. Lumah aku mau. Kalau ngapura aku ora ngerti kek. Nadyan kaya ngolopolan kepiye aja leren aja mandek aja mendho. Sadurunge ana dewa sing gelem jlentrehne pakmu jenenge sapa kowe kudu ngamuk ning kayangan. Oke. Ana dewa gedhe dhuwur raine kaya barongan. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati. Ya. Kowe sing jenenge Bambang Wisanggeni. Dasar para nyata. Pakku jenenge sapa? Kowe ngawur dapurmu ora ngerti malah takon karo aku. Kowe dewa goblok. Goblok piye? Pangapunten paman Pukulun Bathara Narada.
Kula suwun ndika sumingkir. Kula badhe ngajar dumateng Wisanggeni menika. Kowe iki perang karo bocah menang ora kondang kalah parandene mbabar wirang Yamadipati. Pedahe apa to gunane apa kowe menang karo bayi wingi sore? Tur lamun to diteliti kanthi permati bocah iki ora kleru, sing kleru iki para dewa. Bocah iki mung takon, "Pake jenenge sapa?" karo para dewa. Parandene malah dikroyok diajar angger dewa ngajar karo Wisanggeni karepe do piye? Mongko bayi iki dicemplungake karo Bathari Durga madyaning kawah Candradimuka. Kita takon karo kowe. Candradimuka ki dadi panguwasane sapa? Panguwaos kula. Durga nyemplungke bayi ning kawah ki ijin karo kowe ora? Mboten izin, kula mboten ngerti. Tegese dheweke piye nyepelekaken kalian kula. Lah ya sing salah Durga, kenapa sing kok ajar kok bayine? Setan alas tenan. Palukon lagu ning lekas kula kita linuding kidung kadung kadereng hamomor kepiye iki Kak? Nah, ngene ngger Wisanggeni. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yektine lelakon iki mung kanggo pasinaon. Ngajar karo para dewa aja gampang nyepelekake karo kabeh para kawula. Mula ripalungguhan iki lamun ta wis adreng kenceng tekad kita kepengin sungkem marang ramamu, aja wedi kangelan muduna mring Marcapada liwat Andorante. Dene lamun ta ing Madyapada jeneng kita ketemu kelawan satriya Madukara ingkang kekasih Raden Arjuna. Yen ketemu karo satriya sing jenenge Raden Arjuna, ya kuwi wong tuamu sing wajib ndok sungkemi lahir tekan batin. Yen pancen kaya ngono daya-daya aku nyuwun pamit ya Kek. Ya. Duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah gumiring kelawan jeneng kita. Dadya satriya Sembaga Wirutama satemah bisa dadi kaca brenggala tumrape para taruna ing sak jagat raya.